Oh, Waalaikumsalam. Apa ada aneh, Mas? lah, ukuran jalanmu sak kerdus ae kon mbah kon babu nang kene. Wong kowe kan dia nih, Pak aku peka ambek jelu iku kabeh. Mun jimuk siji jimuk sakardus. Eneh, apa anak padon ae munggane. Ya piye nek ke dari nurun saka pakane ya. Kan kenapa ya? Mbah nyapu. Ya kon ngurusi gabah barang. Wah enak kan iki. Ngendang uripku mah. Nanti mbah Kembali bang, beli. ya masih deh. Sak. Ember. Nek sempak mbah dhewe lho gau. Sisa nah. Wegah no. Ya saya pakai pak aku kumbal kan. Sempat buat beli. Oh ya leh. Tayane ae. Njaluk tolong ra buta. Ora kepuk-kepuk. Suwe menak. Ya cepet ini. Wis kabeh. Masih belum makan. Potong mata-mata. Tuh. Ya. Wah, pecang ijurin nah, berbunga. Ben. Ngerti sama gue setahun lho. Benar. Ora kira-kira teh. Tak berubah otak. Oh, gremang. Padahal bro konsol. Apa piye naik? Di babu. Konsol pulang. Ya hati-hati ya kolorku yuk. Kayak kapok. Ngapa piye? Nyatanya ngono. Ya cuy, urung digaringno. Ora bu garingno anu. Bocah pekari ngakon kok. Lho iya, Itu naik. intine Pak Bos iki. Kabeh tenan urung emang. Ije padone wis iki lho wis. Kayaknya diseneni nae engko nek urung bar kabeh. Lho, wong aku ngilingno kowe sing apik kok. Tangan iki kok. Lapo? Nggo bana. Iya lah. Wong jejak ta seminggu deh. Mat pisan bro kok gremang gue. Udah mungkin kue hal. Hello, kar kumbal suji kok. Mau gila amat ini. Kan gua goblok. Kan kira juga kayak ngomong itu ngomong apa?
itu kan seret mah. Masjid kon lakon nih. Bomba gue. Ya, masih rasa imah. Oh, wow, kabel. Oh iya. Kok anu gak bayar ya? Terus Grimes ini apa nih? Oke, bayar terus yang malah sesau. Langsung jalur beras DE. Tak anu nih sih. Nah, terus. Wes. Alah. Gir. Ih, gila. Ini lah gue. Gabah nih lah kotak. Nah. Kabeh. Nah, tuh. Usah. Wah, ini tak gatel kabeh. Balik ya. Kabeh. Alah. Lumayan kan ada panganan rumah.